karingan linter watatitah ento urung matur suwi nggonku baca baris urung matur suwi nggonku baca baris rukune mapan ana ning alun-alun negara Ngamarta utawa negara Ngamarta Ngendra Prasta Batana Kawarsa ya negara Cintaka lembah dawuh Kanjeng Sunan Prabu Dewa Kartika supaya ngikut sapa bae ingkang wani-wani dadi pepalang kalamun pukulun Bathara Yama diwaning nyawa mondhong panengguk Pandhawa panenggak panenggak apa panengguk panenggak walah panenggak Pandhawa sing jeneng Raden Plekudara ya kene Kapurnyata urung watara suwi nggonku waca baris kepapak barisan teng terangat tumbake mekar payung iku ya jamur barat keparat dudu karepe dhewe umlebet umbul-umbule kaya ngawe ing terangat tumbake kaya jati ngarang Margage Jomati tanparan sapa jenengmu lek mripatmu bukaken gobokmu sing ombo bocah saka Swela Bumi ya lisan kula yen lakon marang aku jenengku Raden Setyaki paladala sing jeneng Setyaki kowe yo ayo Margage mundur kowe ora perlu dadak mbujung tindake pukulun Bathara Yama lan Raden Werkudara sebab pukulun Bathara Yama nampa perintah sapa pukulun Bathara Guru iki tutur mbuke menungsa lumrah kaya kowe karo potonganmu apa nyata kowe kudu mundur ora perlu dadak werna-werna barisan Ngamarta mundur barisan Ngamarta mundur kalau mundur saka kene waton nggo glempo isi ndasmu lho konjan kandeng langit kelap-kelap katon lir bintang ning alir lumari sakandrum sabarang kadulu coba balen ana tembungmu Mas Setyaki balen ana tembungmu kalau mundur saka palagan waton nggawa glempo isi ndasmu piyo arep glempo isi ndasing wang arep glempo isi ndasing sun aja takon dosa apa nyata yen kaya mangkono adol gendong sumbarmu mati aja kaya wani dilakoni abang wani ngremuk wesi kliken ayo Margage tamakno japa mantramu jangan ditumpang suh kemlawane tanganku nibani dadamu ora tutungi kamu sembah dramamu sedina ping 7 cangkeme Orang minggat kotor bulumu